mikat peksi podang kuning kleyang-kleyang takoni wantan nang gitu kok liang-liang mencok ngepang. Pange Pak Yani. Pange garing. Oh, pange garing. Ya. Sleret ireng ing dadane. Nah, Mbak Lucy ben nyambung cakepane sampean dudai apa? Napa, Dik? Apa cakepane apa, Mbak? Oh, cakepane didudut niku. Nggih. Mbak sing kuwi lho, Mbak. Biasane sampean dudut, aku rong tahun dudut to. Nglebokke. Ya. Dudut atika Dudut ati to. Aku lek dudut apa? Nggih. Lha kasmaran lho, Pak. Oh iya. Atine sing didudut, Pak. Oh iya. Nggih. Ndehane. Sampeyan kok angel to. Lha biasane piye to, Mbak? Aku biasanya ndak ngono lho. Gak ngono ya wis manut sampean aku. Aja lek wong wis sampeyan aja manut kok diganti. Aku ndak. Aja tinut. Long pas manuke wis kuning kok ganti manuk ireng. Lho, benten mboten napa-napa selerane masing-masing lho. Yen kula kuning mbake ireng mboten napa-napa. Ngoceh, piye? Terus ngoceh. Oh, ngoceh. Oh. Ing witan. Sung. Weh. Kok nyadi to ya? Jan dadak turu Sun pikat sarana Lirien, lah bapake diselerengne aku malu-malu selereng lho. Ora, lah sampean Niki slendro, slendro ya Mbak. Mbak aku karo Pak Ede. Sampeyan aja cedek ngene. Sampeyan aja cedek aku tenan iki. Yen slendro. Slereng tekan ndi-ndi. Ora slereng. Cengoke bapake wong miring. Ngocahing wit-witan. Nanen nana. Ngono wis ora sam mlumah atau merasa miring keturutan sing tak kudu miring wis yo iso esuk awan ning omah wis ora krasa kleyang-kleyang anggoleki sing tak sayang mobang miteranggon kok ngiteri ora krasa esuk awan nganti bengi
Nggih, menika pundutanipun Pak Swito, nggih.